Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken, kula Prasita Wihayadi, saking kelas tunggal welas IPA kalih, nomor absen kalih dasa sekawan. Kula wonten mriki ajengipun sesorah ngenani babagan muri-muri budaya batik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Panggul. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru ugi staf karyawan SMA Negeri Setunggal Panggul lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Puji syukur kita aturaken dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi sedaya kenikmatan dhumateng kita sedaya. Sholawat salam muga kanjeng dhumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugia kita sedaya angsal syafaatipun wonten dinten kiamat. Amin amin Allahumma amin. Hadirin ingkang kawula hormati, wonten kesempatan menika kula badhe nyampaiaken sesorah ngenani babagan muri-muri budaya batik. Perlu mangertosi sedaya, tanggal 2 Oktober menika sakniki sampun diparingi asma Dinten Batik Nasional. Pengetan menika sakbenere kangge pengenget kula lan panjenengan sami supados seneng lan eling pentingipun nguri-nguri budaya ingkang luhur, inggih punika budaya batik. Sinten malih ingkang purun nglestarekaken budaya batik yen menawi sanes kita sedaya warga Indonesia. Pramila sak sampunipun kawontenan pangeten dinten batik menika, kita sedaya kedah saged mbantu nglestarekaken budaya kanthi werna-werna cara. Hadirin ingkang kula hormati, cara nguri-nguri budaya batik menika kayata ora isin anggone ngagem klambi batik. Generasi sakniki rata-rata sami isin nalika ndamel ageman batik. Sebabipun generasi sakniki luwih remen anggonipun ageman tiru-tiru wong luar negeri. Cara ingkang salajengipun inggih punika kita minangka generasi penerus kedah saged mangertosi caranipun damel batik wiwit saka mori isih putih ngantos didamel batik tulis. Cara menika saged kita teraken wonten sekolah-sekolah ing kegiatan ekstrakurikuler batik. Menika sekedhik pidato ingkang saged kawula aturaken. Mbok bilih wonten kesalahan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.